Jogo tondeng. Lah Joko nak kedae kakung. Iki rak lagi netepi kewajiban Nggih. Kakang Ageng. Nggih. Aku makili. Lah lah. Aku ngampiri sampean lan sampean kabeh ngancani aku. Lah Kakang Ageng kemudian. Bupati Pari Rondo lawan Kumawore. Ngoten. Lah jeneng napa sakniki dalu niki mengke? Sesuk rampung. Nggih dalu. Monggo. Biasane ada sabene anggenipun untuk menjadi mriki. Lah jenengane iki wong Kyai Putri, nggih kedahipun swantene dipun gedhek-gedhekno, lampahane dilampahi dipun gagah-gagahno. Cara swara gedhe, klontong. Ya ampun ngoten nggih biasa mawon. Malah kaya gendruwo. Nggih kula Kakang. Kakang. Iya. Kula Nggih sampean kira-kira dhewe ngoten mawon. Nggih. Aku tak jogo pojokan iki. Saben kemit kuwi karo siji apa siji. Lho nek domone kene kae ora ono cicak. Nek paling mikul saka kono apa bener? Kok kula cengkal. Kok cengkal. Kapura kok dicengkal ya? Lawange. Kemare kok cekak. Wis kan tabrak pitik wae abrol kok cekak. Lah kedae pripun? Yo dijak. Oh. Wis kulino duwe proses. Nggih. Nek wis kenal tak sandi sedari. Ane ngono lho. Nggih nek ngoten. Nggih ngoten. Kono. Wis sing kono. Hah? Nggih kula nggih nyuwun pamit. Halo. Nggih ngene melok-melok kancane. Pun kula sanjange, Pak. Kan iki bagianku melok priki. Dipun kula tak teruske Joko. Kowe iki pinter omong ora ono nyatane. Dipun. Lah kok malah nyengkeni kowe kok mati kelem awakmu dhewe. Kula wau kok sanjang ngoten jenengan dugi malah beneran kula. Aku dawuh apa? Kapura siji sing Joko ya siji. Lah nggih. Iki kok loro maune malah telu. Kae ora ono sing Joko. Sing pundi? Dul. Waduh lah kula wau mati mboten kidul lho. Dul kono. Salah. Ngapunten wong kula niku asline nggih ajeng idul wau. Lah lah ngeten ten mriki. Ayo kentang kok malah nyetret. Maksud kula cerita. Idul kula. Gak dino cerita-cerita. Sakniki idul. Ora. Nggih napa? Sesuk. Lah nek ngoten nggih mriki riyen to nggih. Kuwi teraturan karo sapa? Ngapunten. Aduh padahal wae. Endah. Mriko pun pun wonten sing jaga. Kapura iki. Awak. Lah nggih, kidul pun wonten ten Klenteng Tunggal. Ayo. Iki sing sisa Sing lah. ono ora ono. Jangan kau kan ngidul. Ora cengkal untukmu wae. Rene tak lucut. Iki sapa ya? Kula yakin Kanjeng Sultan. Kakang. Terus Ayo kok pengen suat. masuk angin Kanjeng. Masuk angin. Yo nek kemit niku yen dalu nggih. Mang senjandel nek ora masuk angin. Dipun bantur-bantur kok Kanjeng. Sampun pinten dite kakang ngene. Tigang
Palaris. Kok panjenengan jadi napa marani? Kula marnani Kakang Ageng Kebo Kenanga. Awit pedal sakmenika Kakang Ageng Kebo Kenanga ngupati pari rondo lanteng mawarika dereng wangsul Kanjeng Sultan. Ya. Kula Naripun awit sedaya menika ingkang damel. Kakang Ageng terus ngupati pari rondo lanteng. inji Kesanipun kesan saking panjenengan ingkang wonten ora mulunga diputus kersanipun Kanjeng Sultan. kula kepengin mirugan lanjaya Perkawis menapa Kanjeng? yo mawon kula tresna dhateng Yayan Tresnanipun Kanjeng Sultan pengayoman dalah kabeh. tresna kula panjenengan kaya dene tresnanan mereka Kanjeng Sultan, yen pangapunten saderengipun, umpami kula tampi dedesa menapa ingkang kula sanggan. Ning umpami boten kula sedhereng sakawula panjenengan dal. dosa niku nek sampeyan boten purun dosa ing dosa nek yen padha senenge niku dosa ana kan dosa penak mergo mirasa Kanjeng Sultan, mawito kados ngaten. Kula tampi tresna menyandal. selak boten tiap nyampah anggen men tresna kata penyanyi lagi monggo Yen pangapunten naita anggen kula kirang tunggal. malah sing malah marasa duke maneh cara menawa sadaya Kanjeng, bedal sakmenika kula badhe matur dhateng panjenengan. monggo kula kudu ngendika Anggen kula mbantu samudra aspun cepat dening katresnan dhateng kali panjenengan. Umpamito punika ego garpu ngempunan jaban ping. Kados punika kerja panjenengan Kanjeng Sultan. ursanipun cukup kula ngeten ing mriki kula badhe kula sing sing kaya jeneng wonten sak padaran kula nek bulan rujuk penajaban linjing ya sipun ing lanang dadi ora tuh Latih paningatan kula pami Kanjeng Sultan. Yen wekdal sakmenika kula kepengin wangsul Kanjeng. sing dalu Pripun malih Kanjeng Sultan? napa Wije, sendiko. Kanjeng Sultan, dadosaken kejuting manah. Katemen inangan kewajiban. Datang ke sobat marang. Kanjeng Sultan. Kanjeng, iku kenawi lah kok mirip kula kemawon. jane wis krasa lek ana rombong dinggo nek berpate dirapine dibarake kalor ngidul kae ngono ra ngelirik nek petuk wae pati berpate kero Oh, ngaten. ya ya tak de Isi kula Kanjeng Sultan. yo boleh awas ora apa-apa ini ora tak timbali ana wis Lajeng buka. derek iki jadi pemberi Bungaten. Namung wis baten. sik ono posisi sing hati-hati iki bengi sing sepi sok lali iki sapa Mboten dikaten kula sampun tetep. Janten.
biasa yakin menika benderipun sampun ngantos panjenengan menawi wonten ingkang tanggal seperti lawean kang mawa rekmo. Kamangka aku wis saguh karo Kanjeng Sultan Trenggana. Yen to aku bali ora nggawa pari randha lawean, luwih becik kebo kenanga mati ing pinggiring kali ompak bakal mungkasi nyawake. Astagfirullahaladzim. Sampeyan gegener mungkasuwe. Opo ngorobukan yen aku mungkasi anggonku urip kok menawa lakon iki wis rampung. Dipun Ren panjangamu sok kegayamu durung kelak kok nganti pon kepengin gedhe-gedhe amarga bingung rasaning ati. Bingung ngono kang nalika semono Kanjeng Sultan Trenggana dawuh lawan aku supaya aku nyaosake pari randha lawean kang mawa rekma ing Kasultanan Demak Bintara. Aku ninggalake ana ing desa Pengging nganti saiki aku durung nemokake wujuding pari randha lawean kang mawa rekma. Timbang aku wirang luwih becik aku mati. Ning sago to aku sago. Kowe bisa ketemu karo dolanan kang mawa rekma. Ning ana syaraté. Ana tenan apa piye? Syaraté ora kena nesu. Nyalelah nggawa ikhlas lahir lan batin. Sampeyan dhewe ra wis ngerti to. Nek kebo kenanga perkara nesu wis tak lakoni pirang-pirang taun, aku wis ora tau nesu. Ikhlas aku ya wis ikhlas, legawa wis tak lakoni saben. Sago, sago. Dununge pandolan kang mriko ning Pengging, Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Randep jengkol para lempito ora kok rasa. Sabdane kan Sultan mung sakeplasan. Ya, kedadel apa iku? Wes, awake dhewe tanggung jawab. Assalamualaikum. Omah kok kaya omahe wong ora ning omah wae. Sawang padha keberan kaya ngene pripun tegal sawit-sawine nggih. Repot ngurusi kula. Upama repot ki mbok wis sawang-sawang mbok yo diresiki. Sawang griya sing jalanan kula lho ngageng. Hah? Gawean kula kathah kok. Mau dijukur iki. Pengen nembe sinap. Oh, ngono. Wis awal lari yo. Assalamualaikum. Kadingaren ndara temenggung Prabu Semi kersa rawuh wonten ing Pengging. Iya, kita wonten Wigatos. Kula niku ora diutus Kanjeng Sultan. Nggih. Supados mangsulaken ing garwa Nyai Ageng. Pripun? Mangsulaken nyimah tuju. Balekke bojoku. Nggih. Bojoku kok bojoku balekno. Nggih, menika dawuhipun Kanjeng Sultan, kula diutus ngawat-ngawati lampahe Nyai Ageng ngendikanipun
wangsulno nang kersane ki ageng kebono ngoten. Karepe piye to karepe kok malah bingung aku. Mboten ngertos kula namung ngami dawuh kan baleke nggih kula baleke. Wes. Sampun. Iya. Nggih wonten bareng ya. Kok beda kaya bandakane ya. Dawanipun asrep sanget kok Kakang Ageng. Asrep, Anyep. leres. Wong sumuke kaya ngene kok anyep iki lho. Awan randang kaya ngene, panase kaya ngene kok beda karo aku, Nyai. Ning dawanipun asrep sanget lho Kakang. Kaya rasa dadak kemulan kaya ngono satu. Boten. Kemule dicopot. Mengko nek ana budi karo arek rene rak malah. Boten. Apa kemule? Boten. Kok mau gede iki? Kowe mlembung. Boten. Mosok angin. Boten. Tak presane puskesmas. Boten Kakang. Lho kok ketemu sama nek gede iki? Nikon bobot. Kowe meteng. Kowe meteng pirang sasi? Niki pun lek ponang jabang bayi Kakang. Lae konang jabang bayi. Kowe tak tinggal netepi kewajiban nggonku lunga pirang sasi? Pirang taun? Setahun nggih. Entuk lunga ki setahun. Lho kok kowe iki meteng sangang sasi? Lho sing gawe iki sapa? Kula bobot ngeten alit kula jagi ing Demak Bintara Kakang Ageng. Kowe jaga ning Demak Bintara. Nggih. Kowe meteng. Nggih. Mateni wong iki. Ana wong wedok tinggal karo wong lanang lunga setahun lho kok meteng sangang sasi iki lho. Terus sing gawe iki sapa? Kanjeng Sultan Kakang. Piye? Kanjeng Sultan. Baleni Kanjeng Sultan. Sultan Trenggono. Kowe iki bojoku. Kowe iki jaringanku. Nek kowe diopo-opo karo Sultan Trenggono. Ora ngajeni karo aku Pak Bijo. Nyuwun ngapun. Aku wong lanang. Aku sing tanggung jawab karo kowe. Nek kowe dikakahi karo wong lanang liya Pak Bijo. Bapak sing kongkon jogo Kakang Ageng. Paham kali golo. Nek kowe dulu ditonyol-tonyol karo wong tuamu. Pak Bijo, Pak. Apa kaya ngono kuwi watak wong wedok wis paling nglarani atine wong lanang, wong wedok. Wong wedok. Ampun ajar Kakang. Bijo, Pak. Gelo. Gelo rasane atiku Mar Pinjo. Upama aku dinyawang aku ora apa-apa. Nek kowe wis manikhianati perkara katresnan Mar Pinjo. Kowe ya. Oh, wong wedok. Kaya ngono kelakuane. Sampeyan. Kenapa? Senang ya atine sampean. Buyang guyu. Ya anak wedok tonyol-tonyolke karo sing ngiring panguwasa. Nek duwe putra mantu kebo kenanga ki apa? Kebo kenanga wong desa Saso ora ngerti apa-apa. Mula anak wedok tonyol-tonyol karo wong lanang liya. Nggih ngoten niku. Aku iki ya kakakmu, ya maratuamu. Kok kaya ngono sumbune karo maratuwa? Ngeten iki sampean lepake kula. Enten
Mboten kedadian ngeten iki sampean nyalahke kula. Sampeyan wong tuwa nek ora pengen disalahke karo canom. Mula sampeyan aja tumindak sing aneh-aneh. Aku saiki tak takon. Nggonmu golek karo lolaran Kang Mawar pas ketemu lho. Dereng, Lah kok nesu. sampeyan kondo. Kari rondo lawean Kang Mawareka dununge ning desa Pengging. Iya. Ning mboten nanti teng desa Pengging. Bojomu kuwi. Bojomu kuwi. Sangat sing ora tanggap sasmita iki kowe. Apa ya ning pan kok rondo? Sing ana ki singgan. Kok mau rekmo? Pari iki mung rambut kok tuki. Di bareng aku tekono ing Pengging bojomu ngandhake yen kowe nampa kebocah Pengging dadi bumi medhi. Ning ana sal-sarane kudu kowe pari sesuai wujud pari lan kamawon. Kuwi pralampita semu. Sanepa tembung menere kowe ora ngerti. Tembung prasemone kan sodan ngono. Dolane kan sodan ngono iki seneng karo bojomu. Seneng basa Kumar Pijo. Nah, siap. Sabar sik. Janjine piye? Sabar nerima tawakal, legawa, lila, ikhlas lahir lan batin. Aku betul. Aku kelingan. Rikala aku meguru ngersane Rama Sepuh Pengging gandayane nglak. Nek Demak Bintara kuwi umure mung 68 taun. 68 taun. Ratu Islam semisalan kan Sultan Baba Pacar. Kuwi kemudi Demak mung 40 taun. Kanjeng Sultan Baba Pacar sedo mawa panggane Allah Subhanahu wa taala. Demak dikemudi Kanjeng Pangeran Patinus. Kanjeng Pangeran Patinus sedo ning Selat Malaka. Kali piro? Nek 40 karo 3. Kali 20 taun. Iki Sultan Trigana umure mung sak umur gading. Rampung 20 taun bakal ana negara anyar. Lah propilane turun ing Pengging kudu ana sing balekake kajayan ing Mojopahit. Siji. Kowe kelingan apa ora? Rikala lembaleran nang Semarang. Kowe ora nrimake perkara ponakmu Wali Andaka. Dipolosana kaya jenenge kowe merangi jare wae karo wong Demak kowe dipambeng karo tabik-tabik kan Sunan Jaga. Kowe aja wani karo wong Demak, yen Demak durung telung rambaran. Kowe diwiri cangriman, wadah karo isi, kowe milih wadah. Bener. Nyelih sepisan warik selawase, kowe milih nyelih sepisan ning warik selawase. Sing tegese warik selawase kowe mbok gawe rekoso ning ora ngrasakne. Sing ngrasake anak putumu besok. Dene wadah karo isi kowe milih wadah. Wadah iki wujude negara. Dene iki kamu. Di bojomu ngandhut. Kuwi mawa pamrih. Bojomu ngandhut Ponan Jambali kuwi kedungan Wahyu Nur Buate Ngaji. Bojo Kumar Pijo. Wahyu kuwi Wahyu kagungan yang dewasa sapa sing ning Wahyu kuwi aku petungmu ana 3. Wahyu Rasa. Wahyu Dalu. Wahyu Pulo. Dene Wahyu Rasa marang sapa menungsa kedunan Wahyu Rasa, Rasa sepuhe utawa dewasane dadi pujangga. Dadi ustaz sing pinter, paranormal. Iki Wahyu Rasa. Dene Wahyu Pulo wong sing kedungan yen lanang rupa bagus, yen wedok rupa ayu. Dene Wahyu Dalu marang sapa penungsa kedungan Wahyu Dalu dewasane dadi pangarsane negara. Dadi ana piye? Kuwi anakmu, mergo Marpijo ki bojomu.
nggih. Sampeyan ngrasakne atine kebo kenongo. Aku percaya. Ana tetepan sedungu batuk sentane iki. Cilik dijut anake gedhe golek bojo. Diriwangi ceng dotone. Ning aku ngendheke teku sapa. Upama kaya merangi wong Demak. Ngenteni lair ponang bayi ya titikmu, ya anakmu. Kok kon ngenteni karo lair anakku. Arep nesu ngenteni lairan barang ngenten sekapan. Selamat ra maghrib. Ketemu ing pinggir Kalopa. Pas ngepasi ing Kulon Progo iki ana wayang bebek. Wayang bebek. Dalange Kanjeng Sunan Kalijaga. Wah, Tenan ya Pak. Enten dalang ki ana sindene. Sindene wayu-ayu semok loro. Iki bakal tak oleh jeneng Mas Karebet. Ya wong bocah desa kok jenenge Mas Karebet niku ndak kependuren. Dijenenge Sumani napa Kondo nggih. Ben gampang lho. Joko Tingkir. Ini lair orang Bali kalis ing Sambikala supaya Demak bisa tentrem. Desa Mbulo tentrem. Saya Bapak Supriyanto. Gone kagungan kersa mengku bagya mulya murah sandang lan pangan. Amin. Ado ing birahi. Amin. Cepake rezeki. Monggo sami dumbel bujo. Cukup